Masa bojo ora milih, ya oleh grandong anyang-anyangan, mau nule milih. Sing apik, sing berkualitas, sing tahan lama, sing kuat. Kepingin sing reyen, betul. Marang baik. Bojo itu orang gak ngomong setahun rong tahun, tapi sampai akhir hayat bahkan dugi akhirat akan dimintai pertanggungjawaban. Tenggene zamane sahabat Umar bin Khattab, ayang geret anak elanang dibeta di hadapan Khalifah Umar bin Khattab. Diomongi wong tua gak manut, iki bocah durhaka. Pepasrakan dari panjaran, monggo diadili sa'adil-adile ya Khalifah. Tapi apa jawab sang Khalifah? Ning bareng Khalifah mendel kemawon, najeng si anak njer tangane ngacung sambil bilang begini, ya Khalifah, kula pancen bocah, napa kula nggih diparingi hak untuk ngomong wonten mriki ya Khalifah. Oh, awak arep ngomong le? Nggih ya Khalifah, wis ngono arep ngomong apa? Nek kula diarani bocah durhaka, kula badhe tangler, lho ya apa ana wong tua sing durhaka kali anak. Lho ya apa ana wong tua sing durhaka kali anak. Bocahe takon ngono. Akhire sang Khalifah mangsuli, "Oh, Le, kowe takon ya tak jawab." "Yo, nek ana bocah durhaka, aja lali ana wong tua durhaka karo anak." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli ilmi wa tuqa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd, hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid, asatidah ingkang tansah kawula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wa bil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Haji Mubakir, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Haji Muhammad Hasan Hariri, selaku pengasuh Masjid Al Furqon, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Rama Kyai Maksum, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Misbah Huyain, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Haris, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos dumateng MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Bayan, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Haji Suwarno, ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Anje, ketuanipun niki Bapak Haji Suwarno. Garas. Anje, niki fa insyaallah nginjang amargi berkah pengawasanipun dipun barokai kali para masyayikh nginjang kantun tindak haji Bapak Haji Suwarno. Amin Allahumma.
Wabil akhos dumateng keluarga besar jamaah Masjid Al-Furqan ingkang tansah kula hormati nulinjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kiai Muhammad Suyanto SAG ingkang tansah kula hormati nulinjing ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng sedaya para Rama Kiai, para Bapak Kiai ingkang boten waget dalem sepat asma karingipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi nulinjing kang tansah kula taati. Dumateng para sesepuh, bini sepuh, adi sepuh ingkang sami rawuh, mudah-mudahan tansah berkah kanthi gayuh lan estu kula panjenengan sedaya kaparingan rahmat lan asih asah lan asuh saking sedaya para sesepuh ingkang rawuh. Amin Allahumma. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bayan, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bayan ingkang tansah kula hormati nulinjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating projo, para penggawa-penggawaning projo, aparatur pemerintah desa, Desa Pucang Agung, wabil akhos dumateng Bapak Muhammad Sugito selaku kepala Desa Pucang Agung saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kembe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Pucang Agung ing tansah kula hormati nulinjih ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya para aparat Bapak Lurah sampai Bapak Camat mudah-mudahan dipun paringi pemimpin ingkang taat, berkah dados pemimpin ingkang maslahat, kaparingan selamat berkah dunia tuin akhirat. Amin Allahumma. Wabil akhos dona sedaya para agnia para donatur mugi-mugi hidup kanthi tambahing syukur dipun kabari rizki kang murah ingkang manglur-manglur dunia akhirat tansah berkah makmur. Amin Allahumma. Betul sebab dumateng Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, wabil akhos dumateng rencang Banser sing dina-dina ngadeg ngayeyer rencang Linmas mugi-mugi tansah dipun paringi ibadah ingkang ikhlas. Amin Allahumma. Betul sebab dumateng jamaah sing tuturor jamaah sholawat ingkang kawula mulyakaken, mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah muga-muga tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Muslimin muslimat, para bapak haji, ibu hajah, wabil akhos dumateng sedaya para jamaah, jamaah kakung, jamaah putri dari mbah kakung, mbah nini sing podo joko-joko dan cepeto rabi, sing perawan-perawan dan cepeto nikah entuk suami, muga-muga sing tua-tua podo cepet. Kaparingan rejeki saged lunga haji. Amin Allahumma. Bapak ibu para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala iqraran bi qawlina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah subhanahu wa ta'ala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majlis, sakit bermuajahah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar tasyakuran renovasi pembangunan Masjid Al-Furqan bersama keluarga besar jamaah sedaya warga masyarakat Desa Pucang Agung. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Shalawat saha salam katur panjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nabi Muhammad adalah satu-satunya Nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedoyo tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini, fid dunya, wal akhirah. Allahumma amin, Allahumma amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, wonten tigang wekdal saking Kanjeng Nabi sebagai pengingat kula panjenengan sedaya urip teng alam dunya niki. Yang pertama, wonten wektu diwastani waktu Hailullah. Napa Bu? Hailullah niku waktu setelah sholat subuh. Ba'da sholat subuh kita dialarang untuk melaksanakan tidur. Turu isuk niku mboten pareng. Dados wayah bar subuh wayah padha golek ilmu, wayah golek makisah nyambut gawe kerja. Dados Kanjeng Nabi mboten remen karo wong bar sholat subuh njur males-malesan. Mulan jenabi mengingatkan ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi menungso ken semangat gayuh barang kesainan. Wasta'in billah jaluk pitulunge karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis. Napa? Wala ta'jis, ojo malesan, ojo keset, ojo kebluk, ojo mbeler. Cara mereka mbeler napa? Sami, ojo mbeler. Apa meleh piyayi kakung-kakung bapak-bapak, semangat ibadah, semangat golek maisah. Jangan sampai wong lanang, kepala rumah tangga, wong arep-arep BLT karo PKH. Ya mosok wong lanang plompong plompong. Kedadar, kedodor, lembara, lemburu. Kaya petelesan kotor. Nyepet-nyepeti moto. Mula diwastani Hailullah. Setelah sholat subuh kita ndak boleh sare. Dan semangat golek ilmu, semangat golek ma'isah kerja nyambut gawe gayuh barang kesainan. Lajeng waktu yang kedua diwastani Qailullah. Napa Bu? Qailullah niku ngarepaken luhur lan setelah luhur bakdo salat luhur malah dianjurkan istirahat. Ngaso leyeh leyeh turo turonan. Turunan, duduk turu. Nek turu berarti merem nganti ora sadar. Nek turunan berarti merem melik. Ngaso leyeh-leyeh mula kenging nopo. Ngaji bar dhuwur resikone gedhe. Sale nopo abot sebab podongan. Bu. Bu. Tadi bentar panas nggih. Mboten apa-apa. Tusabbihu lahus samawati was-sama'u wal ardu wa man fihinna. Ngendikane Allah, panas niki ya panas rada mendung. Berarti niki tandane alam lagi zikir karo Gusti. Berhembusnya angin seripit-seripit niki ya tandane angin lagi zikir karo Gusti. Empet-empetan, lumpel-lumpelan, desek-desekan, pada sol-solan. Niki tanda desa Bujang Agung yo lagi pada zikir dumateng Gusti. Maka dipun syukuri walaupun niki bakdo zuhur ngajine rada abot. Soale niki wayahe istirahat ngaso. Nek badhe ngantuk nggih mboten napa-napa. Monggo ngantuk. Mula ngendikanipun Imam Al-Ghazali bahwa an-naumu syibhul maut, yang namanya wong ngantuk niku kaya wong mati. Wong ngantuk kaya wong mati. Diarani urip kok ora obah.
diarani mati tapi tangannya geragapan mangani senek. Mula wong kok ngantukan diarani la yamutu wa la yahya, tidak bermutu ngentok kayak biaya. Tapi nek panjenengan ngantuk yo gak napa-napa. Wong natane niki bare zuhur, badhe ngajine niki santai nggih mboten napa-napa nggih Bu. Sale niki rada mendung-mendung yo panas, pancen rada ngelapis disandingi wedang pirang-pirang. 1, 2, 3, 4, 5 plus wedang susu. Ning insyaallah niki kula bungkus saling nginume bar maghrib mangke kula. Allah Karim, kiai kok celamitan nggih, Bu. Nembe ana ki kiai njaluk wedange dibungkus digawa bali. Anten sing lagi poso Senin Kamis dinten menika? Mudah-mudahan gone poso saged ngelong dosa-dosa. Sing boten poso ya gak apa-apa, muga-muga tetep uripe kanthi asa. Bu, panci tiang estri niku dianjurkan begini. Nek sing kakung teng dalem niku ya dianjurkan ora poso mboten napa-napa. Wong anu ketunggon bojo beda karo sing durung bojo. Oke, nek jomblo niku malah dianjurkan poso ben iso ngrekso nafsu. Nek Senin Kemis kok bapak-bapak dereng kuat yo gak apa-apa. Jujur kemauan Bu, kalau ini dipun DM kalian Gus Miftah nih Bu. Gus Miftah titik pesen kali kula, Duk, jangan awakmu ngaji kok laris temen, malah ngengkuli aku. Tak jawab meleh yo, Gus Miftah lumayan diundangnya malah karung gedean, jelas bisare malah miliaran. Nek kula malah trimo ning desa teng masyarakat kersane estu tambah maslahat lan berkah. Amin Allahumma. Ya so anu mumpuni kan balung cilik. Ning Gus Tanjur pirsa paring pirsa yo nek awakmu pancen dikanggo ning masyarakat muga-muga yo dikersakaken karo Gusti Allah ugi nduk. Ning aja kelalen awakmu yo kudu seneng poso. Awakmu saiki ngamalke poso napa insyaallah lho poso Senin Kemis bah. Dhe'e njur ngendika malih Gus Miftah piyambake matur mumpuni poso Senin Kemis ke posone wong sugih. Nggih. Tenane sedulur niku Kyai. Lah, abah niki puasane puasa napa? Bah Miftah, Gus Miftah mangsuli malih aku puasa Daud. Siki puasa esok ora, siki puasa esok ora, esok kembali puasa, esok kembali ora. Geng-geng-geng luar biasa, bah. Muga-muga diparingi istiqomah. Nek kula puasa Senin Kemis, jenengan dereng kuat. Puasa Senin Kemis gak popo. Ning Kanjeng Nabi paring wasiat. Gini ku tiga amalan yang jangan sampai ditinggalkan sampai dumugi ning sedo. Gini ku seneng lakoni sholat sunah duha. Yang kedua arep mapan sare ojo kelalen sholat witir. Dan monggo di amal no puasa ayamul bid. Puasa nopo? Ayamul bid gini ku poso dina putih tanggal 13, 14, karo 15 bulan Hijriyah. Niku poso sunah ingkang masya Allah pahalane kaya dene poso setahun. Niate kepripun, niate gampil sangat. Nawaitu sauma ghadin ayyamal bid sunnatan lillahi ta'ala. Niatku sak derenge nglakoni salat subuh bengi niat ya ora apa-apa, sing penting nglakoni poso raketan sewulan ping telu. Lho ya masa nggih cuma Ramadan tok ya pancen wajib. Masa ya babar plotas ora poso kan eman-eman. Dipahami urip kok malah disia-siakaken. Ya muga-muga sing durung poso ngesuk iso nglakoni poso, badane sehat wal afiah, dijauhkan dari segala wabah musibah. Allahumma amin Allahumma. Yang ketiga, wonten waktu yang tidak boleh kita tidur juga. Ngene kenapa? Diwastani ailullah.
Napa? Ailullah niku setelah sholat asar pantang lan pamali alias ora ilok nglakoni sare. Mula kaya napa tenggen kula bayi arepan ngarepaken maghrib niku mboten tarang turu. Mriki sami. Arep kok ngantuk digugah dhisik ae digugah bayine dipangku. Karena setelah sholat asar ora ilok nglakoni sare sepindah iso menyebabkan penyakit. Penyakit napa? Kanker paru-paru khususnya tenggene bagian dalam. Mula kaya napa nek wong bar sholat asar kok sare biasane maghrib tangi kuwi mesti bingung. Kuwi sesuk apa ya Allah. Rasane bingung mergo napa mboten pareng sholat asar. Setelah sholat asar niku njur sare, mula alhamdulillah kita dipun paringi berkah sehat panjang umur, mudah-mudahan ibadah kanthi teratur supaya dunia akhirat iso makmur. Amin Allahumma, amin Allahumma. Bu, assalamualaikum. Panggungnya duit, backgroundnya duit, sound systemnya seneke, panitiane mumpuni. Emangnya mumpuni ki wanita apa? Manusia adalah makhluk sosial yang tidak bisa hidup menyendiri tanpa adanya ikatan tali persaudaraan antara manusia yang satu dengan manusia yang lainnya. Maka wajiblah kita hidup di dunia ini yang muda ngormati kali sing sepuh menyayangi yang muda. Waqtasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. Rukun dadekno santoso, cerah dadekno bubrah. Bohosong gen Cilacap, united we stand, divided we fall. Boso Cilacap kene longko. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Lah bersatu kita teguh pengajian hari ini, Bu. Panitiane semangat, jamaahe podo mangkat, sound systeme ono, sing rawuh kathah, mumpuni semangat. Cobi wis ana panggunge, wis ana tratagane, wis ana rebanane, sound systeme longko. Ya jelas kene gone caman bengok-bengok. Lagi kadang ana sound systeme ora pati apik nggo ngomong mawon kiyane gone ngomong ati morot-morot. What is a morot-morot? A ngeden-ngeden. Anje Pak Haji nan sewu. Ingkang ageman otak niku Pak Kiai nggih. Alhamdulillah, Pak Kiai matur sewah suwun. Waduh pari jempol karo Kiai. Seneng rasane, oh mungkin karena bajunya samaan warnanya putih. Dipun berkahi niki santrinipun Pak Kiai nderek dipina ngaos sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pengajiane panggunge ono, sound systeme ono, donature urun duit kabeh, jamaahe sing rawuh kathah, kiyaine sing sama ora teko. Sinten sing kewirangan? Sing isin sinten? Panitiane mesti do matur kaki suan no. Kaki Suwarno piye sing gone ngundang mumpuni kiyaine dipanjeri apa ora? Nek kiyaine sing diundang ceramah kok mboten rawuh, mesti panitiane sing dubes-ubes, betul? Leres.
mong alhamdulillah kula mboten panjer-panjeran. Saestu tanglet kali Bapak Suwarno, Bapak Kyai Haji Muhammad Hasan Hariri nganti ndak langsung gumpu kula, panjere napa dungane kiai. Mula saben panitia kok tindak gubuke kula nglamar ngaji, kiai para kiai sami ngendikaaken lan kula sakeluarga nggih pun janji berkah saking Pak Kiai dalam awake sehat, mun sami nanti tanda tangan saking bapake kula insyaallah dalam mangkat. Sakniki mangkat tenanan alhamdulillah. Kiyaine wis ana jamaahe sing rawuh kathah. Panggonane pun ditata, tapi orang-orang sing urun pengajian. Kira-kira semangat napa mboten? Ya mboten semangat, lah sound system sing bayari sapa? Duite sampean. Rebanane sing mabuk bisane semangat napa? Ya ana bayarane saka donatur alni ya. Maka pengajian hari ini luar biasa sing rawuh kathah. Sing ketinggal hebat, sing ketinggal kuat, sing ten panitiane. Tapi panitia bisa terlihat hebat dan kuat mergo masyarakat podo semangat ibadah. Tepuk tangan dulu dong buat pucung agung. Sing keprek dalam, dalam. Oh pucang. Sorry salah. Ibu matur seru salah. Lho ya seru ora seru ora dudang rene piye iki sampeyan Bu. Sing keprok mangkene iki entuk duit 27 juta. Nggo ziarah Mekah Madinah. Bisa mangkat umroh ya bisa tindak haji. Dadi papa haji ibu hajah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amal kekuat dan hebatnya panitia pengajian hari ini sebab antara donatur, antara agnia lan sedaya masyarakat para sesepuh saling bantu membantu terhinggalah kula panjeran sedaya nggone pengajian kanthi sukses muga-muga mboten manfaat barokah. Dino ganti dino, minggu ganti minggu, lan gantulan tahun ganti tahun. Jatah umur tambah dino sudo kontrak urip ning alam dunya. Menungso rugi tuna kajaba wong-wong sing beriman lan gawe amal kebajikan. Jadi di safinah fa inna safara ba'id. Yang namanya wong lunga mesti bakal lebak. Lunga Jakarta sowan DKI dadi TKW teng luar negeri iso bali. Lunga ring Mekah mangkat haji iso kembali. Tapi lunga maring akhirat kok iman takwane durung siap, niku namanya mati nekat. Nek sampai mati nekat lho ya jelas ora sawu malah dibentuk malaikat. Na'udzu billahi min. Mula saking pun menika kula panjenengan sedaya gesang talang dunya niki panitia ngajak ngaji, ngaji ngatur jiwa dandani ati. La yadkhulul malaikata al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat boten bakal mlebet marang atine menungso. Kalau mon atine menungso tesi kepana sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementu semugi kumayu gumagah rangsak panunggalane. Mula ngaji nyuceni ati. Masya Allah masjidnya luar biasa. Ijo-ijo diberkahi karo nahdlatul ulama. Alhamdulillah. Bawa utanglet kali Pak Lurah. Lur. Lur. Masya Allah niki Al-Furqan. Pengajian akbar gedenan ngeten niki. Pak polisi, pak tentara ya sami njogo. Sampai Linmas Banser ya semangat. Surawu kata sangat. Meriki zona merah, zona kuning apa zona hijau? Aku takon lurae. Pak Lurah Jumansuli umum puni ngkene nggone wong ijo kabeh. Tore koe ngkene semangat. Ziarah kubur podo mangkat. Mocok selawat yo semangat. Subuh nganggo kunut ora ketinggalan. Kene guna wingi jo kabeh lombatin.
Pantesan iki sing rawuh kathah sanget, ternyata nggone wong ijo kabeh alhamdulillah. Bu. Assalamualaikum. Niki kita ngaji sampai jam pinten niki? Jam? Jam gangsal? Jam gangsal sore? Masya Allah. Ngaji sampai jam 5 sore jenengan kuat? Sebelah kiri, Bu. Ngisor jeruk. Assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Ora keduman. Sing ora keduman ning ngisor wit gedang. Mula mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin. Ngajine ki sampai jam 5 sore. Allah Karim, jenengan kuat? Kuat. Bapake sanggup? Kuat. Bapake sanggup, ibuke kuat, aku ra melu-melu. Moga-moga sampai kuna acara boten wonten alangan satunggal pun menapa Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah niki grup Rebana Hadroh saking pundi? Surabaya. Mana itu? Oh Jogja. Ya, pojokan saja. Alhamdulillah, mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah. Tambah mahabbah muka-muka tambah syafa'ah. Amin Allahumma. Nggih niki seneng rasane ibu-ibu sing sepuh sing enom padha nutuki hadroh. Ya ketimbang rasane tanggane ya mbene nutuki hadroh malah tambah sholawat. Leres. Niki kangge semangat tak sawer. Nggo tumbas es. Nek nggo tuku es insyaallah tes duwe. Tapi nek nggo tuku bakso ya ditambahi meneh kuwi. Moga-moga dipun paring istiqomah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bu. Gusti Allah ngendikaken innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Wong-wong sing memakmurkan masjid adalah wong sing iman dumateng Gusti Allah, iman karo dina akhir. Akhirat. Ya bener sih. Ulangi. Wong sing iman karo Gusti Allah, karo iman dumateng dina akhir, kuwi wong-wong sing padha memakmurkan masjid. Leng wong sing memakmurkan masjid iku wong sing lakone salat, menunaikan zakat. Sing paling penting walam yahsha illallah. Ora wedi karo apa-apa kecuali wedine namung dumateng Gusti Allah. Dudu mejane digeser mergo ora kuat karo godhaan iku mboten. Wis biasa poso, muga-muga ngantos dumugi maghrib tansah beto barokah. Amin. Nina Allahumma. Bu. Ayat mangkene iki dalem sampeaken niku surat At-Taubah ayat 18. Ternyata isi makna wonten ing kene arti surat At-Taubah ayat 18. Wong sing memakmurkan masjid kuwi mau dibagi dua golongan. Golongan yang pertama memakmurkan dengan cara membangun. Golongan yang kedua memakmurkan dengan cara mengisi. Yang pertama memakmurkan dengan cara membangun ono renovasi Masjid Al-Furqan. Amangka sing duwe-duwe monggo bantu karo duite. Longko duit monggo karo tenagane. Melu ngrewangi ngaduk semen apa nggawa adukan apa ngecat tembok. Duit ora duit, tenaga ora kuat. Ono renovasi Al-Furqan isane bantu apa? Monggo bantu urun pikiran. Matur karo Pak Panitia, ngendika karo Pak Lurah. Lur.
Nang sewu Pak Lora, Pak Kiai, dalem niki seneng sangat. Al-Furqan niki direhab, direnovasi. Cuma ngapunten niki musim corona paceklik sangat niki, ya Allah. Nyambut gawe jeruke ora payu. Jeruke yo murah, dan niki nyambut gawe yo rada angel, dagang-dagang yo dibatasi. Dados niki ngapunten Pak Lurah, kula dereng saged urun. Kula Pak Kiai ingkang pangertosan insyaallah, kula gadah sedherek ning Kalimantan, pengusaha batu bara. Lah niki mangke mature bar maghrib njaluk ditelepon. Soale nek ditelepon mangke genah badhe kirim ora ketang 5 ler. Urung pikiran. Lah ana renovasi masjid seneng sih seneng, tapi duit ora kagungan, tenaga ora kuat, urung pikiran gak mampu. Bisane urung napa? Urung donga. Napa, Bu? Ini kok mbak-mbak sepuh kan dungane ampuh dunga sing saya ya ini kita mau rasanya wang nganggir bisa batu ya Allah aku harap mangkat ngaji karena mumpuni mangkat keri gara-gara ini bisa ini mangkat keri ini nganggo katok angin banget tinggo ya Allah. Jepulnya kato kangen banget tinggo labungan bolongan si tinggo si giloro pantesan kato kurang kena tinggo menaiki rasanya wanggar wis tua kempole kenceng dengkule manteng meripat usara genang gondeleng ya Allah ya kapopo mending aku anu tua pernah enom. Lah sing nem kan durung pernah tuwa. Kula ya kudu kemutan wa man amir hunu naqis fil khalqi. Barang siapa dipanjangkan umurnya dikurangi nikmatnya. Bu. Bu. Ngaji salat ibadah gawe amal soleh aja ngenteni ngesuk. Lamun si lamun umure nganti tekan ngesuk. Yuh, ya namanya pati tekone ra disangka ra dinyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa. Utawa kula keri jenengan duluan monggo kula ikhlas. Ikhlas kula saestu. Ibu edo matur rupes ki mumpuni ngajine. Namanya pati tekone ra disangka ra dinyono. Fa'idha ja'a ajalluhum la yastaghfiruna sa'ata wa la yastaghdimun lamang isteko titi mongso ajaling menungso gak iso diundur gak iso dijokno senajana mongso saat pati rasa sakitnya luar biasa. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan rasa sakitnya wong dicabut nyawane dikoyotene isi juruan letang dikoyak-koyak nanggit duri salak. Rasane ngungkuli weteng niki digergaji. Rasa sakite kaya dene daging niki dikelupas dikelebet. Ya Allah, aku cerita tak merinding kula Bu ya Allah. Makan jenati ngendikaken setiap wong dicabut nyawane mesti akan berkeringat tenggere pelipis mriki, tenggene dhuwur alis. Kenapa mahang sakit yang sungguh luar biasa? Ning podo-podo rasa sakitnya tiang sedo begitu luar biasa. Oh no, piyai sedo begitu gampil. Antuke sedo mripate meremelik, tutuke mesem bahkan madepe teng sebelah nengen dicabut nyawane dengan begitu santainya wajahe sae sampai badane pun sae. Kenapa? Karena ternyata antuke sedo teng alam dunyane waktu rikala urip ali ibadah sampe dipundhut nyawane karo mesem langsung weruh nikmate swarga. Ternyata kita sedo sesuk dipundhut nyawane akan disesuaikan dengan amalan kebiasaane. Sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, tapi sing biasane gawe dosa dipundhute pun waktu lagi rikala gawe maksiat. Na'udzubillahi min
Ingin nembeono salah satu contoh yang indah, wali kota Bandung. Ternyata beliau sadurunge dados pejabat, beliau adalah seorang mubaligh dan kiai besar tenggiri Bandung. Berarti masya Allah, dia seorang tokoh ulama, bahkan dipun paringi jabatan, dia titipan amanah, tetap ada ibadah. Sinoso sampun dados wakil, sampun dados wali kota Bandung, piyambake tetap ibadah mboten nanti ketinggalan. Bahkan saben Jumat piyambake rutin tenggiri masjid-masjid dados khatib. Ternyata suatu hari, dinten Jumat, piyambake tindak wonten ing gene masjid, mumpun wudu nglakoni salat sunnah 2 rakaat, ketika selesai salat sunnah badhe minggah wonten ing gene mimbar mriku dados khatib. Ternyata sakbibaripun salat sunnah nembe harapan mangkat wonten gene mimbar dipun pundhut nyawane. Antuke sedo dinten Jumat, sedone wonten masjid dalam keadaan bersih bar wudu suci. Bahkan saya dole ketika badhe langsung ngarep dadi khotib. Masya Allah. Niku prosesi saya dole yang sedang begitu kita impi-impikan. Ya niku sesuk umpamane Allah ngersakaken saya dole. Mudah-mudahan waktu lagi ngibadah dumateng Gusti. Maka sing biasane zikir dipundhute karo zikir, sing biasane maca selawat dipundhute karo maca selawat, sing seneng maca Quran dipundhute pun wektu lagi maca ayat Al-Qur'an, bahkan ketika piyambake biasa gawe amal kebaikan dipundhute wektu lagi nglaksanakan amal kebaikan, sing biasane maca torekoh dipundhute wektu lagi maca istighosah, bahkan sing biasane ceramah matine ya karo mati ini karo ceramah. Ya saya sih, tapi kan yo rada maneman, durung pernah ngicipi bojo. Tapi kiai kula paring pesen ngeten, mumpuni pancen bapakmu wis masrahke karo awakmu dhewe arep milih sing kaya ngopo. Nah ya mumpuni ngaji sing tenanan, walaupun saiki si dhewean, justru mumpunge si dhewean mumpuni ngaji sing tenanan, golek pengalaman sing sak kata-katae. Nek pancen cita-citamu kepingin nyenengke wong tua, senengno wong tua dhisik, senengno awake dhewe, sekolah adi-adimu padha-padha kowe durung duwe bojo, justru kowe kudu bangga. Sing penting jomblo seneng ngaji, nek jomblo seneng ngaji ora usah mawi dadak golek malah go goletan. Maaf, wingi kathah banget sing salah paham. Dume kula niki durung bojo, dikirane aku ki ora payu. Kathah sanget sing lamar tengen kula. Wong Prorejo, wong Kebumen, ya Allah. Isak wernane model lamar kula kabeh. Aran. Kula tesi sinau, Bu, tesi ta'alum teng pesantren. Ngapunten Kiai. Ngantos dumugi sakmenika dalem tesi ta'alum teng Darussalam Dukuhwaluh Purwokerto. Kiai kula, Allah yarham almarhumah Romo Kiai Haril Sofa saking kali Beberwono Sopo. Kula nggih tesi ngaji teng Al-Amin Pabuaran Kiai kula Abah Ibnu Mukti saking Melangi Yogyakarta. Nggih, saking Melangi, dan ternyata ini PPKM kula mboten saged ngaji tatap muka. Akhirnya 2 tahun ini kula ngaji teng Robatul Jannah Gentasari Kroya Cilacap, Kiai kula Ki Haji Dailami nggih saking Tegal Rejo. Pramila kula nganti tua kaplak 26 tahun esih mikiri ngaji kula, Bu. Lah kula ketemu jenengan tok ki rasane seneng kula. Saestu, Bu, jenengan mesem, sumringah, bungah. Kula niku semangat. Apa malih kepanggil kali Mbah Kiai kula diberkahi doa. Mukula kula dereng kepikiran bojo babar plokas. Nambe lulus S1 kula. Langsung S1 keping lanjutaken S2 cita-citane teh si panjang banget. Ya 26 tahun kan seneng. Ya masa sembarangan nampa budume ana sing lamar ditampa, enggak semudah itu guys.
Bapak iku lho mondok-mondokaken kula kok dititip-titipna teng ngene pesantren. Berarti kan dibentuk dengan sedemikian rupa ben dadi santri sing tenanan. Ya masa grandongan-nyangan-nyangan. Shalawat Nabi Muhammad. Bu. Assalamualaikum. Sing jenenge wong tuwa sirah kanggo sikil-sikil kanggo seram meme kegeratus keringet banting tulang setengah mati dalam rangka maringi pendidikan yang berkualitas kali putra-putrine gedekno anak nyenengno anak penjalukane anak muga-muga iso nuruti betul leres niku wong tuwa sakniki kula tanglet jenengan pernah tukaran kerengan kali putrane napa mboten Bu? Sering. Orang mung pernah tapi sering nggih. Lha niku nek jenengan sering tukaran kerengan nesuan karo putane kinten-kinten sing angel bocahe apa sing ngeyel sing tuwa? Sami-sami. Sami-sami. Ora gelem disalono dhewe. Jere sami-sami salahe. Maaf-maaf. Ternyata Bu, entute bocah karo entute wong tuwa ki monine beda. Entute bocah kimonine saru. Rasane aja bocah kepentut ning arepe Ibu Eti. Mae jawab, "Bu, sembarangan." Becucet. Ngentut ning arepe wong to, saru. Entute monine saru. Giliran mae brabrok-brabrok ning arepe bocah. Ibune matur, "Ora apa-apa wis ta iki." Ngaku ora. Berarti kira-kira sing angel bocahe apa sing ngeyel sing tuwa? Nah. Bu. Tenggene zamane sahabat Umar bin Khattab. Niku onteng salah seorang ayah, bapak niku nggerek anake lanang. Nggerek kuwi nglarak. Ngelarak kui nyeret cara mriki napa nggih? Sami. Geret apa geret? Geret. Padahal niku anak kandunge. Tapi sang ayah geret anake lanang dibeta di hadapan Khalifah Umar bin Khattab. Sang ayah bilang, "Ya Khalifah, niki anak kandunge kula." Anak lanange kula wis tak gedhekno, tak rumati bareng gedhe bujang. Diomongi teng bapak iki bantah. Diomongi wong tuwa gak manut. Iki bocah durhaka. Sekolah angkat tangan ya Khalifah. Lepasraken kali panjeran. Monggo diadili sak adil-adile ya Khalifah. Bapake nggone matur karo montong-montong. Undelik-mendelik matane abang nganti keringet teng gemobos keringete. Saking mesune karo anak elanan. Tapi apa jawab sang Khalifah? Khalifah Umar bin Khattab ki mendel Bu, mergo durung ngerti kentang ki pule. Ning bareng Khalifah mendel ki mawon, lajeng si anak njer tangane ngacung sambil bilang begini, "Ya Khalifah, ngapunten maaf, kula nyeradu niki. Kula pancen bocah, napa kula nggih diparingi hak untuk ngomong wonten mriki ya Khalifah?" Oh, awak marek ngomong le. Njih ya Khalifah, wis ngono harap ngomong apa. Ngeten niki ya Khalifah, nek kula diarani bocah durhaka, kula badhe tanglet, lho ya apa ana wong tuwa sing durhaka kali anak. Bocahe takon ngono, ya rasa-rasane koyo arep balas dendam karo bae. Akhire sang Khalifah mangsuli, "Oh, Le, kowe takon ya tak jawab. Aku pun menyampaikan barang hak nang mriki, Le." Yo, nek ana bocah durhaka aja lali, ana wong tua durhaka karo anak. Diarani wong tua durhaka karo anak sepisan. Wong tua ingkang boten maringi rezeki ingkang cukup kali putra-putrine. Yang kedua, wong tua ingkang boten maringi asma sae kali putra-putrine. Dan yang ketiga, wong tua sing boten ngenalaken agama, boten ngenalke Al-Qur'an karo putra-putrine. Niku sing diarani wong tua durhaka. Akhirnya sang bocah, apa kek sampean keprok? Wah, kita aku ngaji dikeprokin barangan. Kayak lagi kampanye. Bareng Khalifah
mendika begitu, sang anak jawab ngeten, ya Khalifah, dalam sepindah nyonaking papunten, nek panjenengan mangke niki menyampaikan barang hak, kula ta mriki bukan maksud ngelek-elek tiang sepuh kula, tapi jujur kemawon ya Khalifah, sampai kula bujang gedene sakmene bapake kula gak pernah mari rezeki cukup kali kula lan ibuke kula. Yang kedua mae kula niki budak, mae kula niki pembantu. Dinikah karo bapake aku bareng meteng kula, kula diparingi asma juala. Juala niku artine anak budak. Anak budak dumeh kula niki anake pembantu, bareng kula lahir kula diparingi asma anak budak. Dan yang ketiga, kula gak pernah dipari rezeki cukup lan boten pernah diparingi bab agama kali wong tuane kula. Nek ngeten niki, bareng kula sak niki kula akoni kula nakal, kuwi sing salah kula apa sing durhaka tiyang sepuh kula? Mula anak niku ana anak sing diwastani qurrata ayun. Ya niku anak sing bakal dadi penyelamat tiyang sepuh, ning aja kelalen. Anakku ya bentuk ujian. Nah, uzubra min zalik juga ana anak sing dadi musuh wong tua, bahkan wonten anak sing malah iso mblosokke tiyang sepuh teng neraka mergo tiyang sepuh iki boten saged didik putra. Nah, uzubillahi min. Assalamualaikum. Tanggung jawab dados tiang sepuh niku gedhene luar biasa. Kawit mulai milih seorang istri dijadikan ibu yang baik untuk anak-anaknya, sampai sang istri lagi hamil mawon, niki perlu diperhatikan adatnya. Maka seorang kepala rumah tangga wajiblah mencari rizki ingkang halalan payiban, rezeki ingkang bersih, supaya sak duriah keturunannya pun ketika punya sifat dan akhlak mergodaharan sing halal, maka ruweh pun ruh ingkang bersih. Soale lengo ya lengo, banyu ya banyu. Lengo kali banyu sifatnya sama, jadi ku sama-sama cair. Tapi sinoso lengo kali banyu cair, iso kembul, ning orang mungkin iso campur. Mesti kalis. Pirsa kalis napa mboten? Ora mawi ditetesi apa-apa, mesti lengo kali banyu dicampuraken, yo misah. Gak geleng campur, iso kembul nanging ora mungkin iso campur. Anak kita begitu. Kalau bapak ibunya cari rezeki ingkang bersih diridhoni Allah, maka dados dikonsumsi oleh keluarga, maka darah wonten ing gene tubuh mengalih darah ingkang sae. Mergo darahe sae berarti ruweh bersih. Mergo ruweh bersih, pikirane nggo mikir-mikir barang sing sae. Tutuk kengge matur, mesti matur ingkang sae. Talingane kengge ngurungoke, mesti ngurungoke barang sae. Setiap tumindak, mesti barang kanti sae. Sebab nopo tiang sepueh mari rizki ingkang halal, among kosak ruih putra putrine pun yo ruh ingkang bersih. Tapi nek wong tuane matos rejeki barang haram, sampai-sampai ketitipan barang sing boten sae, niku pengaruh kali watak sifat dan sikap keluarga. Mula ana kita menungso dipun tegur kali Gusti Allah, waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustaza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idzam misluhum. Artosipun Allah memberikan kekuatan kali menungso berupa Al-Qur'an. Amangka nek panjenengan midhanget krungu mriksani weruh ana wong kok sampai ngece kalau Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo wong sing seneng elek-elek Al-Qur'an, maka derajat kita golongane podo karo sing elek-elek Al-Qur'an. Na'udzubillahi min. Sapa wong sing elek-elek Al-Qur'an? Maaf. Ana wong Islam dina-dina salat ora ketinggalan. Maca yo maca Qur'an. Dhe'e maca wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Dhe'e Islam salate ora ketinggalan.
Wis lunga haji barangan, ngerti riba kuwi haram, tapi kok dhewe wis lunga haji sih dadi rentenir, rolas-rolasno dhuwit, manak-manakno dhuwit, kuwi ngece karo Al-Qur'an, ngengek karo ayate Gusti Allah. Wong kene ana wong Islam tapi dadi rentenir. Poso dadi montong-montong aku. Tapi insya Allah yayi mriki golek rejeki sing halal barokah. Muga-muga sing manfaat kanggo keluarga. Ya maaf-maaf Bu. Terkadang tanpa kita sadari ana rejeki ingkang kotor. Dadi kuli bangunan. Ternyata korupsi. Lah kuli kok korupsi? Korupsi balung. Kok korupsi balung? Ana kuli bangunan nyolong balung. Nyolong balung, wong kuat gotong boto 10, mung gotong 5. Iki jenenge nyolong balung. Enggak profesional. Wong kudune nggawa karo angkong iso muat 20, mung muat 10. Iki namanya nyolong balung. Nyolong wektu kudune mangkat kerja, mangkate 7:30 wis nembut gawe, 8:30 nembe mangkat. Wis males-malesan, ora udud-ududan, ngomong ora karu-karuan, ki nyolong wektu. Tanpa disadari, ketoke nyambut gawene bersih. Tapi ternyata mergo seneng nyolongan tanpa disadari yo ketetepan barang haram, sing ngerjakno ora ikhlas, sing ngerjakno ora trimo. Sing kudune iso rampung dalam 10 hari, akhire dadi ngene rampung 15 dina. Akhire sing ngerjakno ki ora ikhlas. Lah, niki yo bahaya. Wonten apa-apa? Oh, Pak Banser kalian Den Watser. Alhamdulillah kaya ana aku deg-degan kaget. Anje sumangga Bu Kaji. Wonten apa-apa ta mriki mawon? Oh, katanya digantikan sama Banser wedok. Anje, mboten apa-apa Bu Haji. Bu Haji sampai pindah mergo digantine karo Den Watser. Sakjane niki ya panggunge muat kadah niki. Anje matur Mbah Nuwun sanget. Niki Banser ya jilbaban ya katokan. Dadi niki ya ganteng ya ayu. Matur sembah suwun. Mapunten nggih Bu, jangan salah paham, namanya Banser niku mengamankan pengajian. Soale terkadang kata sing jiwiti mumpuni. Kata sing dulit-dulit barang, kuwatire mbok mumpuni sampai kalong. Kalong apa kalong? Kalong. Nggih matur sembah suwun, Banser niku gak pernah gajian. Jangankan gajian, jangankan bayaran, wong kadang-kadang rokok ora metu. Sing ikhlas nggih Pak Banser, mudah-mudahan ditetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Jangan sampai seneng nyolong. Maaf-maaf lagi, wis dadi kuli bangunan mau seneng nyolong. Berarti nek diparingi jabatan dadi lurah, dadi pejabat, dadi bupati, yo nyolongan. Wong sing dadi kuli penyolong wektu. Sing dadi kuli mon gelem nyolong tenaga, nyolong balung opo meneh. Diparingi jabatan gone nyolong luwih rekoso, luwih ngoso, luwih kathah. Lah kuwi dadi lurah, Lur. Dadi kepala desa, dadi pejabat, ya sami rekosane kaya dene kuli bangunan, mangkat teng kantor kudu kasih, bahkan tengah wengi jam 12, jam 2, jam 3, niku namanya kepala desa kudu siap. Soale napa? Sering ana masyarakat jaluk tulungan, tanglet kali Pak Lurah niku monggo. Sampai-sampai ana dalan bosok sing disalano lurae. Ana omah reot sing disalano lurae. Ono bansos kurang tepat sih disalahno lurae. Sampai ono rondo anyar sih disalahno lurae. Hidup itu resiko. Nek dadi manungsa ora gelem rekoso, ora gelem nyambut gawe makarya, ya uripe bakal nelongso. Na'udzubillahi min.
Sallu ala Nabi Muhammad. Amin. Bu, ibu, tiang sepuh golek rezeki niku akan mempengaruhi watak, sifat dan sikap karo putra-putrine. Mula leres ana pribahasa buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Betul pepatahnya begitu. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak golek rezekine bersih, ibu pinter ngaji, insya Allah putra-putrine santri. Amin Allahumma. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi wonten buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak kalong, anak kampret. Bapak nyolong, anak nyopet. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Singku dune alim banget kan putane Nabi Nuh alaihi salam. Wong bapak ini ku seorang nabi bu. Tapi ternyata Kanaan putra kandunge sengaja kembulan karo wong kafir. Padahal wis dielingaken, diajak, dicontoni, diparingi teladan kali Nabi Nuh alaihi salam. Tetep Kanaan putra kandunge sengaja kembulan karo wong kafir. Singku dune salihah banget niku garwane Nabi Lut alaihi salam. Karena napa? Nabi Lut seorang nabi. Tapi bojone sengaja kembulane karo kaum LGBT, lesbian, gay, biseksual dan transgender. Dari kawit zamane Nabi Lut ki ono wong wedok demenan karo wong wedok, jeruk makan jeruk. Emang oleh penyakit yang zaman sekarang disebut gay. Maaf, wong lanang demenan karo wong lanang. Dino-dino pentung-pentungan. Ternyata Nabi itu ngajak garwane kon dadi wong Islam. Ayo nglakoni syariat Islam. Yo dielingaken pakai bahasa yang baik, dirangkul dengan sikap yang baik, tetep garwane Nabi Lut sengaja kembulan karo wong kafir. Tapi ternyata Allah ngersakaken ana salah satu wanita Islam yang begitu kuat. Gimana kok Asiyah? Sinten Bu? Asiyah niku garwane Firaun. Firaun niku kafir sak kafir-kafire wong, diparingi bondo dunya akeh saking sombonge. Dhe'e ngakune dadi Tuhan. Jaman seniki ya akeh kok wong sombonge kaya Firaun. Nembe diparingi dunya sathithik sombong. Wingi ana kejadian, maaf-maaf nuwun sewu. Anake wong sugih wani gentak-gentak karo wong sing luwih tuwa. Sing digentak udu tiyang sepuhe wong liya. Kuwi karo wong liya berarti karo wong tuane dene ngomah kaya ngapa? Wong ning jaba dumede anake wong sugih gentak-gentak karo wong sing luwih tuwa. Ki nembe dadi anake wong sugih. Durung dadi anake Firaun. Berarti nek dadi anake Firaun, sombonge ngungkuli Firaun, kafire ngungkuli Firaun, na'udzubillahi min. Maka dari itu, Bu, kula panjenengan sedaya tiyang sepuh, sak nakal-nakale anak niku tiang sepuh ndak ada bahasa wong tua yang gagal didik anak. Diri selagi tiang sepuh betul-betul diparingi hidayah karo Gusti Allah, tansah ngelingaken kali ingkang putra, maka mboten nonton bahasa gagal, adanya gugur. Gugurnya kewajiban tiang sepuh didik anak ketika pisah nyawa karo jasad. Pramila nek ana tiang sepuh kok sering tukaran kali putrane, maka cobi putrane dipisah rada tebih kondo merantau. Nek mboten tesiali titipno ning pesantren. Bu, Bu, mriki pucang agung wonten madrasah napa mboten? Wonten sebelah pundi madrasahe? Oh sebelah mriko. Nggih, kuburane sebelah pundi? Mriyo kadar takon. Nek ana wong tuwa sering tukaran kali putrane, cobi anake dipisah rada tepi kon mondok. Bocah mondok mesti pikirane udar, bocah mikir,
Ya Allah, jebule ngene iki ya rasane dadi santri. Rasane kaya iwak gurame. Dina-dina dipakani kangkung dicacat. Pancen bener masakan paling enak salam dunyo ki masakane mae. Aku njaluk ngapura sering nantang karo mae, ora manut karo pae. Muga-muga pakku, makku ning omah diparingi sehat panjang umur. Ben sesuk aku balik kang pondok iso nyicipi kangkunge mae. Biyen kula, Bu, teng pesantren nembe seminggu niku kula mboten kerasan, Bu. Minggane kangkung dicacak, dilomboki karo duyai tok jajal. Ya kan persis kaya grame. Bocah ning pondok mikir, wong tua teng dalem niku sadar, Pak, bareng anake padha ngaji ning pesantren. Mesti wong tua sadar, ya Allah. Kayak anake nyonang pondok bisa urip apa ora ya. Lagi ning omah, mangkat sekolah cawet beti sanding-sanding ngono. Nang pondok kon mbai cawet dhewe. Ning pondoke bocah mangan apa ya Allah? Muga-muga iso kerasan priatin ning pondok. Hasil maksud guning nur ilmu. Muga-muga ilmune sing manfaat sing barokah. Wong tuwa sadar, bareng anake bali saka pesantren isine koreng mergudik tok. Nggih. Ya Allah. Mula santai niku rata-rata bekas mur karo baut. Bekas koreng sih kaya mur karo bauten. Gak apa-apa. Santri ngerti rekasane golek ilmu, santri ngerti rekasane bagaimana ta'alum, makane isde ilmu ora mungkin nyepelekno wong tuwa. Ora mungkin nyepelekno tiyang sanes. Ning ngono wong tuwa modern de prinsip lah. Anak kon melok mondok. Anak mondok isine mung kedadar-kedodor sarungan tok. Aja salah. Santri niku berkah ilmune kiai uniknya luar biasa. Walaupun ini pondok ngaji ni kitab tok. Tapi metu saka pesantren bareng terjun ke masyarakat kon macul ya pinter, menek iklopo nggih bisa. Sampai ilmu politik mon ngerti niku unike dadi santri. Lah niki sing adek ning gene ngarepe sampean santri iki aku. Dikira iso ceramah kawit tau ngubrus ngomong ora ana mandege. Dikira mung jebolan saka Indosiar, metu saka TV langsung dadi mubalighah kondang. Enggak semudah itu, guys. Ngaji besek priatin sedurunge mondok kula teng omah. Mumpun kon dina-dina angon wedhus, Bu. Wedhuse kok 43 lanang kabeh. Sing wadon mung aku tok. Njogo wedhus apa mari 40, Bu. Umur 5 tahun kok wis kon angon wedhus kene bapake kula. Dina-dina mangkat ing sawah. Apa mulai lagi musim padha nandur timun. Nelongsok ya aku wedhus angel-angel domongi. Lha iya jenenge wedhus. Ora katokan ya ora apa-apa nganu wedhus. Nguyuh sembarangan ya ora apa-apa nganu wedhus. Ya bapake menungso aja nguyuh sembarangan. Dume mangkat kondangan geblet tipis mung cempetno wit randu. Mam lho niki dudu cita jorok kula sering weruh ki bapak-bapak ora pipis sembarangan kucing. Kucing apa kaya wedhus. Lah mau dicempet kok witran, berarti kan ora mawi. Mam lho, nek ora mawi kan berarti mung sang obat mau dapat adit notok. Niki mah aku ngapunten ya. Sing kakung sing pipi sembarangan, sing wedok melu kotor. Mula saniki kan pom bensin kata, toilet yo kata, bahkan Pak Menteri Erick Thohir pun menggratiskan toilet. Umpamane bayar 2000 ya ora apa-apa.
sing penting bersih aja cempetna witrandu. Eh supir-supir bareng aja dicempetna ban roda truk. Ah niku pentingnya nek anak dari sejak kecil ngaji, ngerti bab agama, bareng gedhe tuh ya uripe nganggo syariat agama, mboten mungkin lenceng. Nguyuh cempet nang witrandu. Nesu aku. Lho kalau cilik kula pun belajar prihatin, Bu. Kesele luar biasa kula koni. Bareng wis amun wedhus bengi ngaji. Bengi ceramah latihan ngaji kula kali pae. Mboten sekedar mung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angger sampe ngono ora dikanggokno ning bapak aku, Bu. Setelo kasete Allah yarhamki Haji Zainuddin MZ. Lho kok ceramah umur 8 tahun kula bu kelas 3 SD. Lho kok ceramah ning ngarepe wong tuwa-tuwa. Niku mboten namung sekedar ceramah 5 menit, minimal 1 jam modal kula cilik niku. Lho kuwi kudu nganggo tema, temane mau tema ingkang betul-betul dewasa. Nek model sing kados niku mangke niku ya ora kuat setengah jam. Mau pitung menit guys, karo morot-morot. Nanti seprene si morot-morot nih kula. Lagi latihan ceramah kula nih bu. Kawit misa tekan subuh, kawit misa tekan subuh. Kenapa sampai dari kawit misa tekan subuh? Lho yo, cah pitung tahun, wolung tahun. Kok mikir dewasa niku angel bu. Kadang-kadang intonasi salah setitik nadane. Ki beda makna bu. Lah umur 7 tahun ya kok durung paham. Mulai kawit misa tekan subuh ra kena turu kula Bu. Ngantuk setitik senene kula tempake. Lah soalnya badhe menyampaikan di hadapan orang banyak, sampai salah makna, salah arti, salah maksud, ya beda tanggung jawab gede. Contoh niki, bahasa sepele banget iki, sepele niki. Nuwun sewu, maaf. Takon ya kudu nganggo nada sing bener. Nek intonasine salah, sing ditakoni senesu. Nuwun sewu. Kang, apa leres sampeyan sing duwe asu? Maaf lho niki nuwun sewu. Walaupun kata kalimat asu nuwun sewu niku kasar, tapi nek takone pakai nada yang tepat, sing ditakoni gak mungkin nesu. Apa bener sampeyan sing duwe asu? Sing ditakoni mesti jawab duduk, duduk asune nggonku. Asune kono wetan. Wis diomongi kono cok iku asu, kene iku asu baik. Ya olehne iku asu tapi asune kon dikencang. Ning ora dikencang dadi jag-jaga mlaku ning terase aku. Kan akhire sing ditakoni gak mungkin nesu. Ngomongnya takon nadanya tepat. Wis ono kata sing kasar, takone salah nada. Kang, apa sampean sing duwe asu? Loh, kata kalimatnya podo kalau semakin ini pertama. Tapi benteng pemenggalan kata, salah intonasi, itu beda maknane. Kang, apa benar sampean sing duwe asu? Sing takoni tangan langsung ngebeluri kok ngono ninyong. Nah, kula belajar niku kawit kula umur 8 tahun, Bu. Bagaimana kula ngaji ning arepe wong pirang-pirang baris umur 8 tahun gede sedete langsung titik noteng gone pake kula ken mondok ken ngaji. Nembe kula saged ceramah. Dados mboten namung sekedar metu otodidak saking gene Indosiar langsung iso ceramah sedina ping 3. Lah ngrasa dina-dina ping 3 kula Bu, saking mriki kula pindah teng Ambal. Wau dalu harusnya saya digrobogan, tapi karena izinnya dicabut namung wingi pagi, kula saking kecamatan Loano. Wingi. Bareng kula ngaji dalune teng grobogan mboten sios, kula mboten langsung wangsul kosoan rin dalem Kiai ngaji nganti tekan jam 3 subuh makene iki. Doging kula makene iki namung istirahat sekedar langsung kula mangkat teng mriki. Nek mau sekedar metu saking Indosiar tapi kawit cilik mboten digentur kali anu tiyang sepuh gone padha ngajari karo kiai gone ngaji ning pesantren ya ora mungkin kok sedina ping 3 nesu aku. Waten-waten salu ana Nabi Muhammad ipe matur oh anu wetange ngeli ya nesu.
Mboten kula namung nyampaiken, Bu. Ning aja salah teng masyarakat. Kadang-kadang maaf ana bocah nakal. Basare wong tuane awake rezeki ora bener. Anake nakal, maaf niki ana crito nyata sale. Akhire kowe ndek anak wedok, maaf, hamil di luar nikah. Bareng anake lahir mergo niku bocah usianya masih usia sekolah. Daftar-daftar no tengene sekolah ora ana sing gelem nampa. Wong anus ora gadis. Tapi karena pendidikan ada kewajiban, akhirnya dibuang ning pesantren. Bareng ning pesantren gelem ngaji, tapi ora gelem salat. Yo ana kejadian iki. Bareng metu saking pesantren, bocah isi nakal, larene urakan metu saka pesantren malah jilbabe diudhari, semir piko abang. Nanti kupingnya ditindih karo pralon. Akhirnya masyarakat bermatur, capondok kok menakui ya. Kiai ini si kepiye, goning didik, si disalah kiai ini. Padahal pondoknya wadah suci. Pesantren niku tempat go ngaji, jelas niku tempat diberkahi. Lho kok bocah nakal dilebok-lebokna pesantren, bareng metu saka pesantren wonten sing esih nakal, sing disalahno kiyaine. Padahal usut punya usut wong tuane sing boten memberikan rezeki cukup bersih halal karo putane. Mbah maaf-maaf mele, wong tuane pelit betitil. Lho semula kok mau dijatah 100 ning pondok, ya bocah bingung. Bareng anake nyolong teng pesantren sing disalahno kiyaine. Padahal wong tuane sing ora umum. Lho bocah mondok kok sakulang kok mung diparingi 100. Alasane ngono ya neng pondok prihatin. Cang ngaji kan seneng poso. Ya 100 sewulan cukup pikirane mangan karo krikil. Niki sing akhirnya terkadang mencoreng nama citra pesantren. Aku sebagai anak santri ra trimo aku. Pesantren nggo buangan anak nakal tok. Sing pinter mung ditampa ning sekolah negeri, sing bodoh-bodoh dibone ning pesantren. Dikirane pesantren iki tampungane bocah sing ora genah. Ya pancen bener ngeten iki wonten gene dalilipun. Tanbihul ghafilin dijelasakan man arada ayyakuna ibnuhu aliman fal yukrim al ghuraba'a. Sapa wonge kepingin duwe anak keturunan sing alim, maka hendaklah senang muliakan piatun alim. Nek kepingin duwe anak saleh-salehah, titipno ning pesantren. Memang jenenge anak niku kan telur. Telur cara mriki napa? Endok-endokin dok bebek. Endok bebek ditetesno teng entok. Bareng netes dadi bebek apa dadi entok? Dadi entok apa dadi bebek? Ya dadi meri. Ya sama sing salah. Tak ulang. Entoke ndok bebek, ditetesno nang entok. Bareng netes kan dadi meri. Bareng dadi meri, kira-kira meri niku arep ngetutno entok apa ngetutno bebek? Ngetutno bebek apa entok? Jelas ngetut entok, kok ngentok kesing ngeteseno. Ngeteseno. Lali lagi ngajine Perejo mburine nganggo o. Anak begitu. Putane-petani, putane pedagang, putane Pak Lurah, putane Pak Polisi, putane Pak Tentara, putane Pak Banser, bahkan maaf putane tukang rongsok ibaratnya. Ketika anaknya dititipkan ke pesantren, bareng netes dadi santri. Namanya santri ya pasti ngikut akhlaknya kiai. Walaupun ndoken ndok bebek, jelas ngikut akhlaknya santri, tapi saged nderek akhlake Pak Kiai kalau memang wong tuane saking dalem empun nyangoni bareng rejeki bersih tenggene awake si bocah kuwi mau. Ning anake wis ketetepan barang haram. Bocah nakal, wong tuane golek rezeki pun barang sing kotor. Anake dititip pesantren, aja nyalano kiai nek metune sampe kok dadi si bocah nakal. Nesu aku. Mula kula nyampaiken lengo ya lengo, banyu ya banyu jenenge banyu. Walaupun iso kembul karo lengo, ya ora mungkin campur. Banyu ya bakal kembule karo banyu. Sing lengo ya ngumpule karo lengo. Banyu bukan kembulan karo lengo tanah, lengo jelantah, lengo pertalit, lengo dexlite.
bakal lengo habis buat goreng iwak pindang pari basane. Yo lengo tetep kembulane karo lengo. Gak mungkin iso campur karo banyu. Lah anak kita nek kepengin dadi banyu sing betul-betul banyu. Nek pancen dadi didasari ilmu ingkang sae, didasari adab bakal rejeki ingkang bersih. Neng sangkan paran kono-kono kembulane karo tukang mabok. Ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Karena iso kembul tapi ora mungkin campur. Niku pentingnya tiang sepuh golek rezeki ingkang bersih. Isti ketaringi rezeki ingkang bersih. Sholawat ala Nabi Muhammad. Anu, niki ngajine sampai jam 5 kan? Lah ya kan jenengan sami ngendika begitu dari awal. Nek ngajine sampai jam 5. Kira-kira rampung selesai jam 5 ya. Tapi sholat ngasarin mriki biasanya jam pinten? Setengah enam? Berarti mriki nek sholat duhur ke soren, ngasarin ke maghriben. Ya Allah setengah enam. Ya mudah-mudah sampai barakah dumugi akhirin puno tan sambuto maslahah barokah allahumma. Amin allahumma. Kalau tak lenggah sedih lo, boleh? Terima kasih. Kalau lenggah sedih lo, niki ngajine santai mawon ya bung ya. Senake berarti tidak hari monggo silakan buat napa-napa. Dalam kelas, kudune tirit-tirit bu. Kepriwal tirit-tirit, mumpuni tekane yo ngepas. Persis jam luru makin niki langsung ke munggah. Durung nulis kalau makin ini disambut karo sholawat niku tesih nulis. Kiai ini sing rawuh sinten mawon. Pak Suratno, Suratno. Su, ya karo sing arep ngamplop mlak lalen. Terus nulis e makin ini rada dangu. Pak Suratno wau ngendika, Bu. Mriki Al-Furqan saged terbangun kabeh niku merga direwangi karo masyarakat. Ana sing bantu duite, bantu pikirane, bantu tenagane, bantu dungane. Tapi ana ora urun babar blas. Urun duit yo ora, tenaga yo ora, pikiran yo ora mampu sampe ndungu mun boten saged. Lah bisane urun apa? Meneng. Napa bu? Menang cara mereka napa? Sami nggih. Menang mendel. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngendikan ingkang sae. Dereng saged ngendika ingkang sae, luwe becik men. Menang cara mereka napa? Mendel corong geng kulo silent please. Soalnya kadang-kadang ngonten meluru nora ngrewangi ora ngomongnya olok. Kung dheweke sing ora masalah masjidnya malah dimusuhi. Ora nek ora dadi khotib ora gelem sholat ning masjid. Dume pinter, dume duwe ilmu deh, dume duwe pengalaman. Nek ora dadi ketua yayasan ora gelem sholat ning masjid. Dume pinter, dume alim, dume duwe pengalaman. Nek ora dadi ketua pembangunan ora gelem sholat ning masjid. Dume pinter, dume alim, dume duwe ilmu. Nek ora dadi imam ning masjid ora gelem sholat ning masjid. Dume pinter, dume duwe pengalaman, calon jago lurahe kalah ora gelem sholat ning masjid. Wong dheweke sing ana masalah, masjide dimusuhi. Dudu wong kene, ono. Cilacap. Dadi wong Cilacap ngono kuwi ana ketularan wong kene. Sanes Cilacap, sanes Brorojo. Mriko ngiso langit adoh. Amarga nek durung iso ngomong sing apik, kadang ana pembangunan masjid melurun orang rewangi ora melu moco entuke
80 juta. Tapi ternyata ki nggo gawe kamar mandi kok malah kurang. Ki kamar mandi model apa kok 80 juta kurang? Genah iki panitiane sing ngutil iki. Ngrewangi ora, melurun ora ngomongnya olok. Pokoknya ana sing kados niku. Mboten. Insyaallah piye mriki padha ali ibadah kabeh. Mula kita nggone dina-dina jilbaban, maca Quran, Qurane yo diamalno. Mas ngerti kene Al-Qur'an de'e maca waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. De'e Islam yo maca Qur'an, ngerti rukun kewajiban, tapi karo tanggane seneng fitnah, seneng adu-adu ngomongnya Allah, ora gelem seduluran sing apik, malah tukaran nganti taunan rata kontakunan. Ki ngece karo ayate Gusti Allah, ngenyek karo ayate Gusti Allah. Wong kene ana wong Islam tapi tonggo celak ora takon-takonan. Apa? Ndi wonge? Joko apa seduluran? Kita belajar joko lisan. Mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lam. Ada di mulutmu. Ngomongku ikutu nganggo waton. Ojo mung waton ngomong. Di siti rumakno. Maka kondangan kabeh dirasani. Kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor, ra ngidul kaya yujaran. Kaya ngerti-ngertine rasane yujaran. Sing hajatan wong sugih nyembel wedhus satene gedhe-gedhe ya diomong pamer. Hajatan gawe sate sak kepel-kepel. Niat ngelu ditelak apa? Satene cilik-cilik ya dirasani wong sugih kepelit. Sate sekutil-kutil. Ih, kutile sapa di sate? Hajatane mantenan pengantin wedok ayu sing lanang ya Allah. Ya dirasani. Ya Allah. Ya pengantin wedok ngimpi apa? Bocah wedok ayu ayu grandong anyang-anyang. Gila sing wedok Allah sing lanange ganteng ya dirasani. Pengantin lanange picek. Takon nyelekiti ati. Ngerti-ngerti tanggane taunan bojo meteng-meteng kok dirasani. Kowe sampean bojo taunan kok ora meteng-meteng ki sampe sing mandel apa bojone sing ora urip? Ngerti-ngerti anake tangga ngasih 28 tahun 30 tahun durung nikah. Mrene ngomong rawan tuwa. Maaf dulu ibu 12 tahun 15 tahun nikah itu hal wajar. Seniki 2022 ini seorang anak bosok perawan tua. Hello. Dewe ini nambil anak jamaah ngarani kiai ini perawan tua. Ini nambil anak ya. Aku duduk perawan tua ya, jomblo terhormat tau. Perawan tua ngomong kiku dengan gawaton, ojo sampe nyelekiti hatine wong. Apa malah kita wis biasa fatayatan muslimatan, dino-dino pengajian. Niki nun sewu mustakane dijilbabi, hatine yo dijilbabi. Hari ini pakai masker, secara harfian jaga kesehatan, tapi secara filosofi ngomong yo kudu nganggo filter, mikir disit nambe ngomong. Ojo bar ngomong nambe mikir. Gak bisa status WhatsApp aja seneng nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane maca malah meluk kesindir. Sing dirasani wong siji, sing krasa wong salam bumi. Jaga lesan apa meneh iki, omah perek-perek ngeten iki nganti ngentut memantul. Ngomong dijaga, akhlake dijaga, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Faliyakul khairan awliyasmud. Sing iman karo Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing sae. Durung saged matur sing sae, lewi becik men.
lebih pecik men. Nek urus santri ki rasane adem bu, adem tenan. Ngagem kopea, ngagem koko, sarungan, adem. Sarungan kan rakato kan. Adem tenan. Sarungan kato kan apa rale? Apa tuan? Mudah-mudahan anak-anak kita dados anak sing ahlul Quran, anak ingkang ahlul ibadah, anak sing ahlul jannah. Amin Allahumma. Lanjut. Terusaken. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamash shalah wa ataz zakah wa lam yahsha illallah. Dados wong sing memakmurkan masjid tentu wong sing iman takwa dumateng Gusti. Nek wis bantu memakmurkan masjid dengan cara membangun, maka golongan yang kedua monggo jadi golongan manusia ingkang memakmurkan masjid dengan cara ngisi. Napa bu? Ngisi masjid kali napa? Sholat jamaah kangge pengajian mas, muslimatan, fatayatan kangge tibaan, marhabanan, musyawarah kanti sae teng masjid. Monggo. Membersihkan najis di masjid adalah fardu kifayah. Fardu kifayah adalah suatu hal yang harus dilakukan. Tapi nek kok Islam masih melakukan Islam poni oya matur nemu besar iman. Bapak pas lagi perak banget persis bomerose. Seperti benar kenal-kenal aja doya terima kasih bisa-bisa mani maka ngasih sampai kotor status maka ngasih ke status maka kalisan ke status kok jangan ke status sampai-sampai udah kalisan ke status tapi ngaku raka disini raka disini ya ada masalah untuk ke status disini kalau jenang tapi sampai lama sampai satu gak kotor. Gak apa-apa, gak pikir. Habis itu tidak selesai. Hari ini habis makan di luar sama papa. Papa belum kejam. Ih papa, itu memang baik deh. Kemarin habis beli kalung sama gelang. Katanya jadi besok mau dibeli cincin berlian. Makasih ayam deh. Boleh ambil gambar foto, disimpan rumit, masa bisa diluaskan. Khawatirnya sekarang itu musimnya kesempatan berminggu. Kalau baru bapak gerobokan harusnya ngasih lagi ini gerobokan minggu-minggu. Membuat silos gara-gara bupatinya positif corona. Kapolresnya positif corona. Bukan kamu hasil Pak Lurah positif corona. Aku ini pengajiannya izinnya dicabut. Cuma daerah kesini kok lagi dibagi ngaji di Bukarno. Terus aku ngaji kok di Bukarno. Aku susah nih kalau masyarakat. Iya itu mangas, ngomong dulu. Bisa pandemi sama goye, mumpuni bisa masuk bisa di rumah. Padahal lu masuk serong tahun. Udah suara pengajian akan itu gila. Udah suara kok pengasuhan. Matur, Pak Lurah, Lur.
dalam penampu orang tahun lor. Yang kalau susah tiang, orang lupi. Mesti kurang, penus. Ini masih utang-utang, yang kurang tahu lagi ini kok. Nggak pernah ngomong lor. Kudunya apa ngomong-ngomong pasal itu orang berani terus sejati-jati ke luar. Ketulnya main berdongang, kadang berdongang, lah. Semua ngomong botol. Padahal ini ngomong-ngomong ke luar. Anu kesepuh anaknya masih nanti tapi anaknya berbubar. Umay bubuk leo, udah nampo. Kalau nampo tuh lo panggilan nih. Ini kan bagi dari lo. Hari ada kerong-kong imamu lah lo lah. Lo bisa sana. Kamu belum ngapain
wis ning rumo. Ana wong sing kok boten rumo, wis sak rumo nang aku sakmono rumo nang ngene sego. Wis sanggup lho dhuwur. Soalnya ono
masjid yang gak boleh dikasih menang orang itu. Jadi aku jelas sekali ya maka kan sebenarnya sebelum menang berduk di masjid kita itu hukumnya bid'ah. Kenapa bid'ah? Karena berkekuatan dan zamannya kanjeng Nabi. Ini walaupun kan aku berduk orang-orang di zamannya kanjeng Nabi, ini kok berfungsi sebagai seni kerjaan masjid itu. Seni menang sebuah seni Siki kagalkan pangkalipun lagi sunah kali jokok Kurawali sunah itu sudah isam dan tanah jokok. Biar orang-orang yang berduk kebawah listrik juruk disimakan untuk berduk itu kan dia itu sebenarnya sebelumnya kurawali itu gak ngerti kurawali bahwa isam bagiannya tanah jokok dia berkah sama asamnya Najib Nabi. Nih ketemuan berduk itu disimak bagi mikir-mikir masjid orang-orang yang berduknya ada di kesel bu dan yang masuk kabur guna selang-langan nih di cibatnya berduk dari berduk dari sekali berduk sakitnya sombro mokap ini masuk salah paham singgung dari waksolat ini menunjukkan orang kali berduknya. Singgung dari waksolat jelas ada kali di rumah ngomong berduknya itu kaget emot ngerbangnya di duduk tam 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 maksudnya maksudnya kasih kotong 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 maksudnya kasih kotong jenangnya kebersiapan siswa kusama aduh siswa sulit siswa di pasar maku memang proses maka kenapa betul kan bukan persiapan rumit kenapa itu betul betul kayak kita rumah dan misalnya ini buatan kan kurang, buatan kan desa waktu maksudnya wah magrung kasih potongan maksudnya aku buat kasih ibu singatan masa ke suaranya ayamnya mesti ada ibadah, kalau sepuh mesti berdoa.
Terima kasih.
kami bersedia semalam. Berikan kita semuanya sama masih telepon nomor dan masyarakat bantu ingin aku kesamaan bayar sepuluh mahal di dalam dari kiri hati pun ketepakan di suami ketepakan di imani ditambahi irsani kesehatan panjang yuso kesehatan kemampuan baroga kesehatan kemampuan baroga kesehatan kemampuan musibah kesehatan kemampuan kesehatan kemampuan kesehatan ibadah kesehatan sanah kesehatan yuso sakit khusnul khawatir amin alamuma amin alamuma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.